Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kanthi kepareng-paring wilasaning Gusti, kayuwanan kasarasan lumabereng berkah konjuk dumateng kita sedaya dalasan kula sehingga kula saged paring piaruh dumateng panjenengan sedaya. Dene sakmenika kula saweg wonten ben rampung iki tasih nderes ngemuti bilih wonten Nuswantara saweg kathah kobongan wonten ing pundi papan laladanipun. Dene kula badhe paring pirsa bilih kebon rampung kula nggih boten sanes tumut kobongan. Dene wonten ing mriki kula badhe paringi pirsa kahanan wit terus mekaten lambung kula iki seperangan mati kulit, seperangan nggih kados mekaten iki medal saking sela-selaning kulit kados mekaten. Niki mboten kula sudet nggih. Dados emang kados mekaten kados dipun kobongi nggih, dipun wastani kobongan nggih. Dados mekaten. Sakniki ketinggal sami alum iki, sami alum danten iki kados mekaten iki medal saking kulit iki kados mekaten. Terus boten wonten gedhahe nggih niki. Niki sampun kula kekrek nggih. Mboten ngalir niku. Terus bathok ingkang riyin niku sampun telas kobongan. Terus mekaten niki. Niki mawane niki. Niki. Bekas bathok lan gedahipun. Oke. Nah niki bathok enggal. Nggih. Lungsuran nanging niki bathok enggal. Kula gantos soale ingkang riyin sampun telas dados awu mat niku. Niki bathok ingkang sampun kobong niki dados areng niki. Tinggal mboten. Niki.
Niki batok singkang sampun dados areng. Niki anggenipun kula deres. Kelat nggih nganune getahe nggih. Mikrat. Mekaten saking kula namung kagem ijen-ijen video. Tenggo video kula sak lajengipun rahayu ingkang sami pinanggih, jagi kasarasan, usume taksih panas, dados jagi kasarasan. Lan kula pungkasi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.